Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dian Ayu Kinasih Azahra, nomor absen 11 saking kelas 12 MIPA sekawan. Kula badhe maosaken geguritan ingkang irah-irahan Uma dening Dian Ayu Kinasih Azahra. Asihmu seakeh lintang ana langit, welasmu ora pernah pelit, doamu ora perlu duit, tenaga lan sabarmu ora dirasa sulit. Aku bisa mergapi ulangmu, banda ora bisa nutup welas asihmu. Sewu atur ora bakal cukup winales sabarmu. Matur nuwun Bu. Senajan anakmu iki durung bisa aweh apa-apa, durung bisa gawe bangga, nanging tresnamu ora pernah sirna. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.